sujeng enjang, Mbak. Ante, Mbak. Aduh. Bola Bali kok. Mirip, eh. Yang terbayang di sini tuh Mak Anteng ngopo? Ora. Lah, kok sik nesu lho. Lek kebayang mirip. Sono kuwi. Ora ya nek kuwi wis kulino. Eneng cewek ning dalan ngono. Ke Mas cewek bajulen ya tak bajul. Ya kono aku ya kurang nyendikani dawuh. Wis bajul ngono kuwi ya sido ngepleki gundulku. Asawang ket mau kok kayane tambah glowing ya. Apa nek iki glowing teh keringetan kileng-kileng raine ireng ya kaya ngene kaya. Kok nek lemes ra penak to ya Mas? Hoi. Yo. Nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye risi to? Nembang kepala sama kepala. Ngopo iki kok ngono kuwi? Lah kono yo ngece aku yo tak ece genti. Arep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Didamreki no gandrung. Rasa aku di sini karena saya neng rumah. Streaming. Morot yang ini kita jabuti kabel dari rumah. Sembah nuwun awet sedaya ingkang sampun dipun cawisaken. Ning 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 nong nong nong. Wes pelak ya ayak etok terus pelayon terus guru-guru ini ya slendro wae kok omong. Kuwi jenenge grambyangan krasa nguyuh. Ngono kae. Matur sembah nuwun. Nderek mangayuh bagya awet sampun dipun adani nggih menika pahargyan supit. Ngecakke hasil supit. Iki menika tasakuran pernikahan njenipun Kang Mas Bagus Nugroho kalian Mbak Ana nggih nderek mangayuh bagya lan nderek jurung pamuji. Mugi-mugi yang gini pun sampun kelampanan gini pun mangun beberayan nambun silane ngakrami sageta langgeng tekan selawasing gesang tekan sak puputing yuswa lan sak puputing jaman amin. Mugi enggal-enggal dipun paringi putra ingkang nastan gini kok diparingi golek kencana sing iso tata jalma wekasan simbah kakung lan putri iso momong wayah nggih matur simbah dhuwit. Matur nuwun sedaya pun pinanggih kanthi sae mugi menika kantun seneng-seneng kantun mana suka suka lilaning penggalih punten dalem sewu basane tak campur-campur ora wurus
pokoknya wis ngene iki enenge ming seneng karo seneng disusul kanca-kanca ya ning atase sedulur-dulur kula Semarang kula wau nggih nyusul mriki matur sembah nuwun. Kino sang kedep kase. Iki arep apa? Sing kuwi kino sang kedep tos maku. Arep kudangan apa kedep tos mak? Kedep tos maku nyawang slendang biru. Apa? Wis teko rene. Wis. Kok rada telat macet tro ning Boyolali. Boya. Sari aku mau dadak turu e. Sirku ki ngenteni mentrok ki ming setengah jam 15 menit ngono ki ngeler dilit. Ya. Malah tekan jam 2 aku agak biar wah geragapan tro. Ya ora apa-apa. Karang sing seneng wong lakoni gawean ki yo kudu ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Ya. Pengawan ya aku wis nyimak streaming wayangan awan iki mau. Ya wah. Dalange nganggo kacamata riben. Bos ora iso anu ya ring. Mbah. Biasane nek ngono ki kek sare. Iya. Mayang karo turu. Tanggaku komen sing mayang awan sapa Mas Yusuf mbok kon semangat. Oh mboten niku. Cen napa pakelirane cacane yojo angleh ngoten niku. Pasang tak delok, wah kacamatanan ki berarti le angleh ki mergo ngantuk wong ki. Ya ora apa-apa wong iki lek nglakoni dhewe-dhewe. Iya. Kae mung suwe bebuyutan kimpul ya wis teko. Matur nuwun. Sopo? Kae Ndara Juang. Iya. Oh ya. Mas Juang, Mas Juang. Iya. Iki diteruske sapa, Tru? Men yo diterus karo. Oh ya, adikku wedok sapa? Mega. Mega Prastiwi. Heeh. Mengawan wis sak awan nyinden ya. Kudungan to ya, karang yo panas kok. Panas. Iya. Sing ngusul nek kon kudungan sapa? Kuwi Mbak Yuku Saras. Oh. Mergo pengalaman nalikane ana kali Salak wingi do. Kepanasan ya. Ono nang kali Salak wingi Saras ora mangkat ki. Weh, ya berarti liane Sarah sing request. Wes ya. Ya ora apa-apa iso seling surup. Krunguku ngono. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ayo mega. Anjing kelaki. Anjing lali. Oh ya. Anjing lali. Kak, mega. Non. Ayo suaramu saiki kaya nyolot cilik kok ilang. Niki iki nembe watuk niki lho, Mas. Ora dasarane suaramu iki suara-suara bocah cilik ngono kae lho. Lho lha iki cencah cilik kok. Ora ngono ta? Iya, lha piye? Yo ora piye-piye aku yo mung takon ngono kok. Janji yo mung aku iki melang-melang nek suaramu kaya suarane cah cilik. Lha pripun? Engko kimpul seneng. Lho kok mau kimpul seneng sik cilik-cilik. Kae. Tau critaro aku jare arep dadi guru TK. Njur piye? Ya ngincer bocah-bocah cilik kuwi. Iya. Cilik. Selendang biru. Selendang biru. Dari mendem. Mong ngelaki. Ngenaki ora ngelaki, nek ngelaki ora gelem dijan. Iya, Mas. Ati. Ati. Hmm.
Weh aku ki lali nek bintang tamu nih. Weh. Weh ki kepiye? Ya engko diteke ya. Meratakan batin setiamu. Ayo, Jo. Lendang pisan wae kayak langsung di gerobak di sewok ke gerobak tatapono janjimu sendang pi. Bagus. Apa? Wah, aku tak. Wah, Mbak Agnes, iya. Tekan gara-gara, iya. Tekan GR-GR, iya. Si, iki, wese, iki ojo kimpul sing tak konyepoti, aja apa. Iki tak konyepoti metaraman, bae, iya. Nek kimpul gak ke GR-an mana? Iya, rapopo. Rapopo, Jakarmu. Iki metaraman, mas. Iki, ono kentrongane. Jengenjang mbak ante mbak aduh bola Bali kok mirip eh yang terbayang di sini tuh mak ante ngapa ora yalah kok sik nesu lho le kebayang mirip kuwi ora ya nek kuwi wis kulino eneng cewek ning dalan ngono ke mas cewek bajulen ya tak bajul ya kono aku ya kurang nyentikani dawuh wis bajul ngono kuwi ya sida ngeplaki gundulku. Tak sawang ket mau kok kayaknya tambah glowing ya. Apa nih? Iki glowing teh keringetan kileng-kileng raine ireng ya kayak ini kayak. Aja karena basuhan air wudhu lo. Eh? Biasane kalau ngon pokai oh. Instagram. Gitu. Ayo aku ki angger ngalem mau wedok. Aku glowing bukan karena skincare. Karena air wudhu ngono hilang ayu nih langsung. Ge, tasih sowan menika. Ge. Wonten ngriki. Nggih. Pasih semangat to. Mbok sik semangat men lho kok ketoke ket mau kok nganu to, kurang semangat apa to? Ya ora iki mergane aku iki sedina rung turu, Mbak. Lah neng di dolan neng di. Aku arep turu neng omah iki ora iso blas, merem ngeler ngono ki ora iso. Tekno nek kepiye? Kepikiran wong sing ngene ngebis. Lah ngopo ndak dicedhaki ngono apa piye? Kimpul kimpul Indrawasi. Oh, bola Bali kimpul. Sesone ora tak sewake ambulan dhewe. Bahaya. Yo aja. Nunggu apik-apik kok yo. Disalip. Nggih. Patake jadi kelut. Madok kelut lho. Iki ana pamundutan, Mbak. Nggih, wau teng slorok. Nggih, saking saking dene. Ucapan untuk sedulur Candi Rejo di mana saja pemersatu bangsa lewat budaya wayang tersembah nuwun. Nyuwun rungkat. Kalian caping gunung, nggih. Rungkate ra nggawa arjen kula. Sing kok diganti liya lah iki ana wisa tresna ku padha wae rungkat dadine iki kok di apa meleh ah iki anten meleh sugeng dalu Mas Danji sugeng dalu nyuwun sinompari jodho ingkang nyekar Mbak Agnes nggih nah oke terus bangun saking pinten 150 saking Pak Joko RS Paru Dokter Aryo Wirawan salah tiga, wonje Pak Aryo Wirawan. Ki sisan wae tak dilno. Iki sing 50 ongkos kirim ya, Mbak. Kok nganggo ongkos kirim barang iki ngopo? Lho, ongkos maca iki lho, Mbak. Ola maca wae nganggo ongkos. Ya ora apa-apa. Nyatane pembaca kae iso terkenal iso entuk duit mergo maca. Iya. Iki sing 100 jenengan kek. Oh, nggih. Apa sinom?
Gua aku tenan toh. Tenan. Orang dinggo kas. Hah? Kas desa. Kas desa. Boleh. Ya boleh, boleh. Ayo, Simon. Yes, apa? Sinom. Saking sinten niku wa, Bapak sinten? Saking dene, saking Pak Joko. Saking Pak Joko, nggih. Enggak. Ana mawon kula sinem Parisonto, Parijodo. Elek 6. Elek 6 bae. Oh, pelak. Yes, that's right. Yeah, ha you. Ben seger ngono lho suasananya. Dadi le seger ki ya men melu ngrungokke barang, ora mung nyawange tok sing seger. Ben mak piar. Mm. Kaya mimik kopi. Sek panis kae. Aku mau ngombe kopi panis malah ilatku gebras. Damoni sik. Ya, mangga Mbak Agnes. Ganes, Ganes apa ta? Agnes kok. Woh iya. Beda meneh, engko beda wong meneh. Heeh. Heeh. Mbak Gondes. Semaritan. Ga. Penak to. Wah, klasik ki ya asik. Iya, ora gur tak tak tuntak. Ora meng ngublek utak. Kepati Oh,
dina menika ugi katur ibu kula Bu Hamidah ingkang wonten Kebumen mbok menawi tasih wungon. Nggih, tasih. Nggih. Amma pun ngatur ke Simon apa Sinom? Sinom, Sinom. Kimpul ki wis kepedean. Apa? Wis ngerut sikil jebule ora nganggo si kucing. Apa gelak pengen nganu apa ya? Ngeplaki. Heeh. Kepengen nganet. Ya, matur nuwun Mbak Agnes. Nggih, sami-sami. Niki wau enten pamundutan apa ya mangke? Apa dieling-eling ya sih. Jenang gula, jenang gula ya. Nggih. Men dipinangkani karo Dik Mega. Iki kan mau limbukan wis padha jumeneng kabeh. Heeh. Jenang gula iki mau pamundutan saka sedulur sing wis mlebu request mrene. Heeh. Ayo Dik Mega ngadeg sepote metaraman me Mas. Aku saiki nggo kentrongan. Oh iya. Nggih, sakderengipun ngaturaken Lojeng Enjang Mbak Agnes. Nggih, syukur. Bertemu lagi. Iya. Kepala sama kepala. Ngopo iki kok ngono ki? Lha kono yo ngece aku yo tak isih genti. Arep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Enggak, dipun pinangkani. Di pamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye, mangga, Dik. Dik iye. Aja. Kekarani wangakrami. Kucing wis karek sawat. Yen gampang luwe gampang. Napa Mas? Ora kok kimpul ki. Yen angel. Eh, anu ga. Nek angel to tanganmu tak doni terus tak usapke ning sirahmu. Terus napa? Nek angel kok. Angel ka. Langkung.
Betin Krim. Tan kena tan kena anu di mega di anu jenang gula ora sanggo saipong ora sasragen ke langgam penaan kimpel ora nyambet gawe ya ben dasar tak ujo takon mangan gaji buta ngono penak arek pargiyo ya Pak ya ora sah kono nang omah wae langgam ping pindho langgam ping pindho ya Nandang susah
apa noleh? Ya noleh tak berapa. Lah ngapa? Ora jawaban ngapa kowe noleh? Ora apa-apa, Mas. Ora jawaban ngapa noleh? Pengen iroh aku ya? Iyalah. Nyongko meneh. Turun aja dek. Opae kapan-kapan ya, insya Allah nek. Aku wis yo untuk duit. Iki mau no pamundutan loreng. Apa bisa terus no? Sekarang siapa? Sindene Gendro. Kaya nyamper kok. Jura popo jenenge Panyuwunan. Wah ya. Di pinangan itu. Ya. Bar iki capeng gunung, bar capeng gunung. Langsung cuma gelung. Wah ya. Wes di jadwal ke? Ya jadwal ke. Mulane kuwi. Heeh. Sapa terus sing arep minangkani bisa tresna? Dawuh saka Sinden Gendro. Sapa ta kuwi iki jane? Mbak Via. Wo Mbak Via Patro. Ya. Iki sing kon nganu Mbak Niken. Ora ngono ya. Iki dadi muter ya, Tru. Iya, malahane. Malahane. Iya. Mau-mau wis dong jumeneng kabeh. Iya. Saiki ganti saka kidul ngalor, saka kidul ngalor ya. Pokoke ngono kuwi terus ya. Engko bagiane sing caping gunung men Bulia karo Mas Pinto. Oh ya. Takon julajuli pokoke ya. Kudu julajuli. Wis tak cepaki tambahan angsurane. Ya adine wae ta. Oh adine wae iki sing arep ijab ya. Sing arep dadi mantan ya. Mas Indra, kena semangat. Ning diomongi sik sik wong omah, kon nesu. Nesu jejel. Lambemu gong ora. Ayo Mbak ini kan di sepati Mas. Duduk, duduk. Berdiri kakak. Gak aku cepet-cepet rapi enak. Jadi siapa yang senengnya sing suwe ngono. Yo. Ayo arep ngejak sapa? Sinten? Yoga, yoga. Manut. Ayo sampean milih wong pi hidup iki pilihan kok ya. Apa ya? Mas Alvan kae urung tau ngadeg kae. Yo, ayo, Nobita, ayo. Nobita. Nobita. Ayo sama si suka. Halo kuwi lho, iki sing tok gemari iki lho. Ayo Nobita. Sunio. Jayen. Sunio kae, Sunio wae ngono. Ayo, ayo kakak, kakak. Seperti Mas Kimpul, seperti ayo, seperti. Ayo seperti, rokok isa lagi. Ayo, ayo, ayo. Lah, Bang Abang. Nyekel mik, anu nyekel mik kok kleru ngono nek muni nyekel mik. Sing dicekel lian. Selamat pagi. Selamat pagi. Weh. Tak deloki wong iki kereng tak kira suarane iya pagi. Jebule kok iya pagi. Kaya kasir Alfamart. Kecil ya suaranya. Kecil. Langsung wae. Kudu bawa kok. Bawane bawa anu, dulu bawa dulu pangkur Semarangan. Bawane apa ngono ta sing pelok
bawa TikTok. Aja cing, bawane. Pelok 6, Mas. Pelok 6. 6 abang. Su, iki wis pelok 6 lho. Sulurping Jarya. Bawane anu, dandang gula wae wis anune wae. Rembulane. Wah, set. Dasare. Hooh. Sumunar das dari dasare Mas Alpan ki suarane landung, terus napase landung. Landung. Dawa. Yo dice juang. Ora kae hardcore kae ngono kae. Didamreki no gandrung. Rasa aku di Jakarta saya neng rumah. Streaming. Murid yang ini kita jabuti kabel dari rumah. Lintang lintang Pak Itawang. Sampai ganti no? Aku, yo ganti benda kesel ya. Ah, ya. Wih keselnya orang mergoleh genten-gentenan, le pindah posisi tempat. Iya. Ora ngono. Syukur. Syukur. Konangan ngombe kok. Sampean berpadu. Mboten. Ngomongke tak omongi, Mbak. Piye? Wong aku nek misale gandeng penyanyi ngene iki. Heeh. Kepiye gandeng penyanyi kepiye? Gandeng penyanyi piye? Gandeng penyanyi. Ya, apa ya? Ora kok sing diarah ora kono. Sing diarah kok du tangan. Apa? Ngerti ki, Mang. Wanci ratri wos laro. Soro angin sumribet Mbak Gino Mbanyu Mas meribet dalang idola Kimbol diam dulu ya. Kau nek neng kamar mandi tak kaya waktu ndak gelo sak puasmu. Kau neng kamar mandi dong. Ayo main tindakel dewe, rungok ke dewe, kaguyu dewe ngono kok. Sayang gegeret mana komorate karo kumkuman anduk. Klombru. Na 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 na. Ketaban loro asmoro. Duh kusumo wilangen.
Nananana. Gerak ya, bar padu. Nananana, duber wae. Wilangan songolan kale. Yo. Mugi welas mreng. Sumurupeng Suryo wayang sore mendung datang leli mangan koyo bareng yatiku rasa tembang tresnaku ilang. Lagu apa to reng ora? Ayo. Dimasukin ya, Mas.
Sing nang omah, sing nang omah eling-eling sing nang omah. Besok lagi anu sing ning luwe tempatnya sing luwe mewah. Sewake sing kepiye ngono lah. Slendro Mas, iki mau wis Mas Indra wis janji karo aku. Mas Pinto wis tau ngadeg, Mas Indra sing urung tau. Tak kon nyanyi pak capek gunung pokoknya, ayo mas cepat mas, ayo semangat. Terbang dari bertaya saji seswa arah nepesona bola. Nuwun para pemirsa, para pemirsa. Bawa capek gunung kali Mbak Agnes. Wah Mbak Agnes, waduh, ini gak kepiye ya. Lera kepiye kepiye. Monji. Ayo, di keret, urawani. Urawani. Halo Mas. Halo. Pripun kabare Mas? Saya alhamdulillah. Nggih, kok tetep ngono wae to? Oh, Mbak. Kondisi tekan saiki. Dik ngono Mbak ya. Apa ya? Sakarep. Kok kaku ya ngene munggah panggung ini waktu. Ya medun wae apa piye? Nang ngisor kana le bawah. Kok nek lemes ra penak to ya Mas? Heeh. Ya. Nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye iki ter? Nembang Mas. Mas, ayo. Lagi iki lho ngerti. Ngerti ya aku nyanyi toh. Iya. Nyoboi bener udah. Wah video neneng YouTube hip hop apa itu. Iya. Itu toh. Di YouTube toh saiki. Saben bengi. Karon joget tili dah tante nih tante. Tili dah tante tante. Orang dah tidak joget aku tenang orang, sumpah. Orang apa-apa. Saben bengi. Nyawang nyawang ko apa kona ko nah nyalat cengklengke Mas nyalat iki nek arep nyolot semelang gogrok latu-latu nih. Urung dinggo soalé. Urung dinggo. Di e maneman. Ket biyen ki ya urung. Yen memajang mung karo. Wah, Mbah Waloyo. Dano. Saya. Puas kowe juga. Kuning. Mana ni? Nyalat. Ya tak legeng. Kuning. Eman lu Mas Dalang. Kuna ngasih. Orang wes nak gogrok oleh. Kuna ngasih apa lo? Apa? Kuih lem nganggo lem Ibon kok. Santai baik.
kembali. Iki aku terus Mas Dan. Wah, iya. Terus. Terus no. Loro ana wong nolak kembang wae weton. Gunung tak dang lo tak terang Mbak ya obah ngono lho Mas. Mesti kendangi lho. Mosok kurang begegek ngono ya ora penak. Kuwi le obah dibaten men cacinge nang jero weteng ku iso reti. Wis dikendangi iki ya obah. Raketang sithik. Aku iki ket mau ngampet lho iki. Apa-apa ta? Aku lali apa? Lho ini kalau ibu-ibu rasa diampet Mas tok kewe Mas. Ayo, panci an. Dihukum Bu Ulo. Dihukum gantung. Apa citan? Sarwi. Enak sedih. Lah kena kandhani yo. Ibu-ibu gemes iki ora gelem joget. Ora wangun ora gelem joget. Iki lho iki Mbak Agnes mau dianu ra dijupuk ta. Oh iya. Heeh. Iya. Apa iki? Tak kasih. Waduh, jan. Terima kasih niki Pak Dol. Iya, itu kan apresiasi gitu loh, apresiasi. Oh, terima kasih ya Mbak Agnes. Iya, oke. Nah, isih tok 100 joget. Joget. Ya mungkin kok tante dadah. Mungkin nek mundang dut, Bu. Ketno iki do ngenteni jogetanmu lho, Mas. Tak sak iki. Nusan ning sak ning jenglenge kudu joget. Panas. Panas. Panas udan panas aling-aling capek ekspresine rangwat nembang apa undang-undang lo Mas aku penyanyi Mbak iki nek ora gunung kenal pot nyongko tebu oleh sing alot terus Pak munine prawan kok bokonge melorot ngono kuwi tandane baute wis cepet ngono kuwi lameng guyon ayo tekek lurek tekek lorek gantian ngapa ya ora kok tekek ora lorek soalnya polosan ya polosan tekek polos ngono ndas ireng ya nek kerubukan itu lho Pak iki heeh tekek kau sih karo mikir gitu. Ancang. Tegak polos, buntute dawa, wedi bojone, umpet gone tonggo. Sampun, namung mangkat tetulah.
tarik aneh ini mau apa? Banget. Oke, tenan. Garingan. Kayo Mbah Walu ya. Nyondro gamelan yo. Gamelan. Gambang. Pak Lurah. Ora dadi lur. Wis oleh 100 lho. Ora lah beda kaya nek hitungane Mbah Walu ya luwe akeh. Ya sesuk. Mbah Walu ya esuk sambatan gelem lho jelas. Terus ane. Nadyan wadon. Mau saru-saru inilah dia, kita tampilkan potensi dari SLB. Ngerti ya? Ya ora wong apike kaya ngono. Lah ya luar biasa to SLB. Apik to. Iya. Nyesat iku. Alah. Sagar bisa. Sagar bisa. Lontek, ketak, tuh, belakuntak.
Assalamualaikum. Pak, Bu menawi enten kelentu-kelentunipun. Boten, boten katrak. Ora yo. Matur nuwun, Mas Indra. Nggih. Oke. Biasane yo ngono po, digilir ngono po piye, Mas? Biasane ngono kuwi sing wingi mutus arisane kon ngadeg, biasane ngono kuwi. Ha iki mau dina iki sing mutus arisane iki Mas Indra karo Kang Nurdin. Ayo Mas Nokmat. Kae sing nyekel saron kae. Ayo sogone ora gelem. Ayo. Nokmat maju. Pun, Pak. Mat pagi Mas Nokmat. Sugeng ijing, Pak. Pakmu. Ge ayo, Pak, selak ndredeg iki. Ya ngopo? Noleh rono sik. Balik kanan sik, kono. Ada aku Mas Rohma di sini. Oke. Wo kok regah-regah le mlaku. Kujengi. Ngopo ta sik kok kujengi iki? Kok nek ucul melesat bablas ngono. Mabur. Mabure milih susah kok kuwi. Dereng gadah susah ya Pak niki Pak. Kek golek. Lah niki ajeng kula padhos iki. Aja iki iki wis kabeh ana. Nggih, mang dipilih ku. Heh? Dipilih ku sik. Lah kuwi apa kuwi? Senengmu sik kaya ngapa? Ah, sak-sake sik penting enten. Waduh lah kok. Sak-sake jutaan. Pun Pak Giawi Pak. Kok ngriseni ta ana bintang tamu. Kan apa iki? Ketoprakane. Iki mau ke gubuk kasmarong ke lo. Uwes mau wajar. Uwes tak. Bubuk mau piye ket mau ya ket mau gubuk kasmarong. Iso sih cuman sih cuman urung di onekno. Ayo Mas. Piye iso ora? Dibawani. Iso. Alergi larasan ya Pak niki. Hah? Mboten laras ya niki. Alergi. Gowo gamelan dhewe ora apa-apa. Nggo tintingan dhewe ora apa-apa. Wewe tane. Gentenan nggih Pak mengke. Iya, heeh.
Sepinten Mas Ayu? Kaya pas-pas arepan. Wiwi. Wiwitan. Kurang ngripun, Pak. Wiwitane. Wiwitane. Wiwi, wiwi, wiwi. Wiwitane. Wiwi. Wiwitane. Wiwi. Kurang ngripun. Kok mah kok bagong lho. Wiwi. Wiwi. Wiwi, wiwi. Wis sesuk mbene ra bakal rampung iki. Wah, langsung joget, Bapak. Ora. Ora aku di bawahnya. Kok dijujuk? Aduh. Wiwi wiwitane. Lah wis ngono wae apa-apa. Biasa awalan iki, Pak. Wis sing penting dadi ngono ae. Sakarepmu. Anderek sang peke. Priya, priya. Bagus. Bagus. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Napa pindah mik ya tetep sik sitok ya tetep ngene. Heeh. Sing mburi. Lah pokoke ngene lho. Oleh. Lah piye to? Aku ki ngono lho. Bebas. Bebas. Lah bebas pripun, Pak? Pasok. Lah ya kowe marek kepiye? Dene-dene kene tak gandeng dene maju kene. Ini lho, kae lho kamerane di sana, di sana. Nanti kalau enggak kuat lambaikan tangan aja ya. Main ketok romantis. Kok nang mburi ya, Pak? Enggak salah ilang iki ayo ayo. Apa iki, Pak? Bendara. Bendara terus ka. Yung yun. Sik penting pas tibone ngono wae. Selendang sastra kuning kang saking oke suara kurang pramana nyok suara kurang pramana alah gak tak dicengkok kuning basis angung Angung rong marang bendoro Tia sulestio pijer Incang ake alis Aduh cengkoe Nuhoni trahu Terus tresno sesideman Angsurane Pak, angsurane 50 bar mas. Wah mau sampe ke 50 Kaya wis nambah iki. Alhamdulillah. Ya luwe. Tok sampun. Sampun nggih, Pak. Lah kok sampun nembang sih. Arep kok terus wis wuh, yuk tindake. Sisan. Jenengan, Mbak. Aku ra entuk apa-apa sik entuk wek dirimu kok. Ya engko diparo, Mbak. Tak jaluk-jaluk ngene sapa. Luwe bece paten mono. Bapu sahan. Aku isi mampu Ngadeni Aku
kira le ngabane Mbak Agnes kaya ngejawab ngan wong bisu kan. Lah piye ben jelas ngono lho. Nganggo basa isyarat. Lah yo kan ku nek ra mudeng kene yo kan aku nganggo isyarat. Ngladeni soal aku yo ngene-ngene. Yo entekke. Ayo Mas Nokmat. Urip ana. Mas ki aku meneh. Ora gede. Oh ya, rada kepenak timbang mau. Ditambahi Pak Dalang. Alah. Apa-apa kok kon nambahi. Wis warga ngene-ngene iki warga mau. Mosok ya ora tambahi. Aku ora nyewa kon warga ya. Pul, gak ayo pul. Lah wiwit ana. Urip. Urip ana. Putra gedhe. Mbak ya mawe. Wis ora kuat kae. Wis ora kuat. Iyalah. Kena ya pinter to. Sapa meneh sik mari. Ayo, ayo Mas Isban berdiri ayo. Yo. Kayak Mas Isban berdiri ayo parko iki. Mumpung lho iki, mumpung lho. Iki ana aji mumpung iki. Yo. Matur nuwun. Isih ana tolekku ne. Isih aku nah. Isih kuat banget. Yo, sapa meneh si arep maju. Mas Klimen request arep anu nembang ngimpi langgam ngimpi. Yo. Ayo. Wis gak pokoke berdiri ya. Oke. Okay. Eh? Heeh. Ayo. Aku karo Mas Ayu wong loro.
Iki klimen yo rong tau ngadeg. Heeh, ayo wong. Lah, bocah kok lene irenge ra jamak. Hop. Mikmu. Nah. Kok dadak kesetrum barang kok. Halo. Halo. Wonten dawuh Mas Dalang. Napa niki, Pak? Marepe mriko, Mas. Nggih. Wong audien kan bisa. Iya, kamera di sana. Sumbah pidato. Niki kan napa? Cari. Kuwi kok motro ora. Benakno sik. Kayak sembarang-barangmu ketok kabeh engko nek kowe ucul ndi halah. Wes kenceng durung? Wes, sampun, Mbak. Oh iya. Bawa. Apa? Rujak jeruk wae. Wonten dawuh. Lah sampean iki iso nindingi rujak jeruk ning nek nembang ora iso. Apa kutut manggung men arep sik dawa apa sik cendak bawane ngimpi mawon Pak. Oh ngimpi oh iya aku iso ngimpi bawane ngimpi jeruk wae piye kok iki dalang lho iki dalang iki kok to kowe dalang toh dalang terus wae ora yo cah kalene ireng manis. Ayo, wis kek. Yo. Aku cah keri yo. Iki wis kaya ceking karo Ronaldo ati. Ngamboro ing awang-awang. Lang. Hey. Oh. Alangun. Speaker kong slep ngono kae. Iyalah. Mas Ayu, coba nengok. Oh, ikete keri kok. Ikete sing marep rono wingi marep rene. Sangka logone. Iya. Ayo, cripat. Cripat, cripit. Lembehane mrak ke sipir. Gandes luwes wiragane ang lam lami go nyo sadat sing sat sangat itu alus selaras dadi yo. Sampai
Pol, mari tau kowe pol sakira aku pol. Ayo ayo. Ya karo yo. Mengawan wis video call kok kimpul. Hoe. Wis konangan pindho. Ra apa-apa. Dek, jam. Katon bunga. Nek perhitungan men. Heh? Kok engko gek sorote pandam sepuluhnya. Nyokoki. Heeh. Nyanya-nyanya gak iki wis. Oe. Tolong, Mbak. Wes. Arep ngeteni aku mayang. Yo kene. Kimpul. Wah senengane kok. Heeh, lenggah sih, Mbak Agnes. Nggih, matur nuwun. Iki mamono pamundutan to. Apa? Wis sing jemenglung ana, Bu yo. Rujak suruh ana, siap. Saka Mbah Lurah, Bu yo. Iki mau yo aku yo wis nampa layang. Layang apa? Layang penantang. Nah, iki ana apa iki jenenge? Lesung jemenglung, Bu yo, dipinangkani. Heeh, ben kurke wae, Bu yo. Saiki Mas, ayo. Saka sapa iki? Iki tuh rembukan sik. Ayo Mas Oki. Ayo kor ibu-ibu. Lesung jemenglung
lunas, lunas. Iki jana siji sunung dibinangkane apa rujak tu? Apa rujak jeruk? Ada keliru lambemu tro. Ora ora apa-apa. Rujak jeruk iya. Sapa sing kon minangkani? Ya biasane nek rujak jeruk iki saka bulia diurutke mengidul. Wah ya siap. Pokoknya gampang-gampang. Mengalor. Heeh. Bingung aku enak kene iki ora apa-apa. Aku yo padha-padha le bingung kok. Lah iya. Di bawah ini maka saka bulia engko tekan mega kepepet kumanan. Ora suwe ngono tok ora apa-apa. Bu Tia ora mangkat e Bu Tarni ya. Tremos niku. Pak Parti ajeng bawa-bawa nggih, monggo. Luar paingan kok ya wong. Siki si sapa Mbak Yoga ya. Iki aja heran reng apa nek mene gayeng terus iki senyap ngene iki jenenge pendinginan kok ya. Engko luweh menengene ya, engko luweh sepi meneh ya. Kapan? Engko nek wis rampungan ya. Tan nah, aneh. Malah ngelento ya. Tan kende saja wis lemes kuwi Mbak Saras wis bojone ning mburimu lho apen sapa ki tante oke tante Sul tante Niken Mokita tiya cepi duar ya mas aku rucak ekina cara jaro nang layah lambah-lambah kula Jawa bacekno bener ben lambah Carolina Reaper rawet ayo dek mega aduh ora suwe ayo Suwe bapak netole bos teko
Agnes. Niki kula areng terus kelakon kek matur sembah nuwun dalu punika sampun kepareng nderek ngregengaken panggung mriku. Iya. Nderekaken sugeng kondur. Nggih, ngaturaken matur nuwun dumateng keluarga Ibu Haryati, Pak Haryanto menika. Mugi-mugi selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap matur nuwun. Amin. Berkah kagem sedayanipun. Amin nggih. Nyuwun ngapunten mbok menawi kathah kelepatan anggen kula matur ngenjang kepanggih malih sanes wekdal. Matur sembahyang. Matur nuwun nyuwun pangapunten sedaya kelepatan pokoke truk apa ayo terus kelakon. Oh iya. Iki ora tunjung ora ngono. Lah ngopo? Iki awake dhewe suwan Ndara Janaka. Oh iya. Karo suwan bapak. Ah iki sing mesti ngejak bapak. Ya. Angin namit tepile